Ya, ditambahi sinden plantangan loro tambahi sinden rada edan siji no. Iya. Ayo Mbak Elisa, medun Mbak. Ya. Kapokmu kapan kowe ora Alon-alon ya, Nok. santrapi kabeh. Ana kapuk ra ya, Lek. Tak sumpeli kupingku. Warga Tragoni Mati Sleman Sugeng Dalu sedaya mawon. Nggih. Mugi-mugi sami sehat sedaya. Kula kalih panjenengan sedaya sehat. Gol! Iki Elisa, pesinden apa nyarke bal-balan apa? bancine ki aku apa kowe? Kone mah braok kene iki. Kan wis semangat 45. Semangat 45. Iya. Ben kabeh semangat padha karo iki perayaane. Dina kamardikan. Dina Kamardikon. Kamardikan. Kok dikon? Nduk, kok sliramu bengok-bengok ngono kuwi wis pulih tenan apa urung? Ya dorong sih. Iya. Aku seneng iso ketemu meneh. Aku wingi ra sida ketemu karo saiki. Kok ketemu lah ya wingi ning arep ketemu karo aku to wingi. Sah. Kuwi iki lanang. Ora apa-apa, lanang ra apa-apa. Lah ora apa-apa. Ora apa-apa. Sopo ngerti nek kowe itu malah ganjar lho nek dadi aku lan marine. Nek aku ngantek mari malah ganjaran swarga lho. Ra sode. Ora. Banci pokoke. Genah. Ra kakak ampun ra bareng nesu-nesu. Iya, ra bareng nesu. Nggih saged kepanggih Mbak Mimin karo Mbak Apri seneng kula nggih. Senenge mergo apa? Yo seneng wingi ra sida aku ayane. Ayu-ayu kok epilepsi. Yo arep mangkat wayangan malah wetenge lara. Wetenge lara. Yo. Lekasan apa piye? Hah? Lekasan apa? Ya nek wong wedok ki rak ya duwe bulanan ngono kae. Wis bayar kok aku. Bulanan ki Bulanan ki ora angsu SPP ki ora angsuran tegese kan bulanan ki lho. Datang bulan, datanglah ngono ki. Kowe malah puisi ngopo? Kowe mama sera doyan karo kowe malah bulan datang lah aku ya ora doyan puisi. Maksudnya apa toh? Maksudnya ki apa ya, Nduk? Nek wong wedok ki alangane lho, Nduk. lampu abang ngono kae lho. Oh menstruasi. Ora. Mergone aku ngampet pipis. Terus lara wetenge. Sesuk meneh iki nek nyinden ngono ki nek geblet pipis mudhun ra apa-apa. Tenan. Aja diampel. Tenane. Tenan. Wingi diseneni nek pipis kudu goro-goro aku ngate ngene-ngene iki tak usahake. Aku iso. Nek dengan kejadian seperti ini Tinggo ra ya Pak. pelajaran. Oh, Pak Seno ra mungkin negake. Ngono, aja Apa nek tek-tek. ngene bae, apa padha aku? Padha kowe ya wegang udah dibanci aku Ora wedo maksudnya ayu-ayu. carane rasa nguyuh. men ra lara wetenge iki lho rasa ngenteni goro-goro. Lah piye? Aku kan tak padahke botol isine ning kene. Njero. Lah kowe iso diwadahke botol nek wedok Bedane ya apa? piye nek wedok? Ora iso. Lha nek Iso wedok ki lah. ra ya dadak golek kamar mandi beda karo kowe. Garek mepet temboke dadi nek kowe kok dadak. Kowe anggepe apa? Mepet tembok sikile dangkat siji ngono. Padake kirik wae. Lho, kowe ra mudeng ya. Apa nek guyon ngono kowe? Sikile diangkat siji ngene wah apik banget. Sesuk aku pengen weru aku arepan. Tak kandhani ya ki ana aturane ya, Nduk. Ini aturan. Ora iki ilmu titen wong Jawa. Heeh, piye Nek aturan jamu apa? nek toyan utawa pipis nek basa Indonesia kencing. Toyan. Aja tok adepke ngulon. Lah nyapa? Iki podahe kowe nganu kiblat. Aja tok adepke ngetan mergo kuwi metune jedule srengenge. Aja tok arepke segara kidul. Heeh. Aja tok arepke ngalor ndak kena Merapi. Lah kowe Ya njok piye lek nguyong lah kowe munggah. ngene kok madhep ngulon. Ngulon terus tak enggokke sithik ngono. Mbok enggokke. Heeh, tak enggokke. Terus mbok sampluk-samplukke. Ora saru lho iki cegah cah cilik-cilik lho. Pak Seno iku gan apa to? Apa to disamplokke apane? Wah, kowe iki nek ana Elisa ya jomong kaya ngono kuwi. Sirahe di kowe nek nguyong karo ndase dikene-kene iki. Waduh. Karo DJ. Sing ayan ki aku pokok wedok jan. Maksude wong tuwa kok ngandani kono kuwi sanepane aja ngulon, aja ngidul, aja ngetan, aja ngalor, kuwi lemutoyan lungguh kembali ke tanah. Oh. Kembali ke mula bukane. Ke mula bukane ngono lho. Bali ning mula bukane ngono lho, Oh, Sa. nek kowe berarti nek nguyong ya lungguh. Ya lungguh wedok kok. Wedok apa lanang sing bener wedok sikile kaya ngene iki mau ketok wulune. Nek
dadi wedok ki ya diweksike ngono iki jarike. Wow, memalukan, enggak masuk itu. Kurang mulus ya, Kurang mulus, ya wangun sitik. Delok Nek apa? elek ya nganggo diet, nganggo apa? Apa daleman nganggo katok. Wingi Aku katoke apa-apa. ana tulisane ki, Mbak. trainingmu kae nggonen Training. tulisannya SMA Karang Nongko kae. Training SMA Karang Wah, Nongko. dadal duel dhisik pertama Pak Sen aku jak nganggo kotak-kotak jak nganggo kae saiki tak museumke kae wis isin aku lho. Aku tobat. Sikil burek ning atine resik ra apa-apa timbangane anu jenenge sikile mulus ning atine reget Oh ya bener ya. Gitu. Sing bener atine. atine. Iya. Sepenting sehat ya, Nduk, semangat. Iya, saiki wis sehat, wis iso joget jontel-jontel wah. Pokoknya nek kowe arep pipis, arep mudhun ra entuk Pak Seno laporno aku. Ngapa? Ngapa? Kartu AC kono kuwi nggon aku kok. Kok Oh, wis ya? ketu asine nggonmu ki? Lah aku pas ra kuat kali ngeterke pipis kan ya kono. Oh, diterki Pak Sen. Suwatene pripun, Pak? Aku ora tak eling-eling kaget aku. Pripun? Ayo biyen pertama kali rak ya aku pengen banget to. Pak Nggih. kula pengen toyan. Yo yo terke yo. Ah, aku ya semangat kae bareng. Semangat Pak, terima Dhek toh. mlebu suarane mak. Wes, trontong-trontong. Munine trontong-trontong. Heeh. Lah nguyo iseng. Beda karo Elisa. Apa? Kaya wong celuk-celuk kae nek Iya, guyu. Apa? Wes tau rungokke. Gila. Ira bahas kuwi wes iki sowan kene mak. Dongamu piye kanggo warga kene, Warga Sa? Nambungan Tegalsari. Nah, RT Penten 8 RT 8 ya semoga-moga iki kata Muga-mugi. muga-mugi Muga-muga. Hah? Muga-muga apa mugi-mugi? Muga-muga. Nek mugi-mugi iki krama basa. Krama mugi-mugi. Oh mugi-mugi warga wonten Nambungan Tegalsari menika sedaya saged binaringan sehat bagas waras. Amin. Rezekinipun lancar, daganganipun laris nggih. Mangke se napa wonten kerja nggih saged lancar kerjanipun, sekolahipun nggih lancar. Nggih sing dereng kagungan garwa matur kula mangke kula nggih dereng kagungan garwa. Kok mah tawa dhewe iki piye kowe iki? Kok mah promosi apa-apa. dhewe. Aku gak bisa move on karo sing nyiter kok. Lah, Sop, oh iki Mas Bimo. Bimo, iya. Ora doyan kowe wis tuwa elek. Omonganmu lho, elek tumraping kowe, nek tumraping kono seneng lho. Tenane Bim kowe seneng ro iki. Dokoh ngono lho. Isin Bimone. Nggih niki ngaturake napa Pak Seno? Ayo manut kowe arep ngatur Nggih niki apa? wonten pamundutan saking PWKS Semarang niku sesideman saking Texas nyuwun tembang kangen sik pundi? Manut kowe. Kabeh ya ra Tembang apa-apa. kangen wae. Tembang kangen. Oke. Ya. Texas. Texas ki ngendi? Texas Amerika. USA. Amerika. USA. Amerika. USA dudu ASU lho. Ah. AS. Lho mok kowe iki kok sik panyon sewu kok AS kok nyawange nang nggon aku lho kowe aku jero Elisa ora ketemu pun. Aku ngomong. Kowe kan kowe diparingi lara kuwi kudune kan terus introspeksi aja-aja aku sing menganiaya Mbak Mimi ning panggung ngono ku ya iso lho. Oh Kok kuwi malah mergo kok- kuwi karma ya. Sa. Gaya aku. Ampuni aku ya kakak. Wah, Sukimin menang banyak. Hah. Pati. Busine mletik. Oh, kowe nggawa busi to? Ora ya jenenge wong kan Yang anggere tok rangkul busine plecik. Oh, Alah nggawa mboten bu- bakal no, wis ngupil kabeh kok. Apa ngupil? Busi motor kae lho. Oh, busi Kae, motor. Nek brebet-brebet kae berarti ngupil. Ngupil. Wah, ya kowe wong bengkel ya ngerti. Bapakne Pak Kamret ki beng. Pak Kampret bengkel ya wis tau weruh Pak Kampret. Pak Kamret ki sapa? Pak Bapak Kampret Iki bapak Apri. Eki ning ora durhaka to Ora. lagune. Ya nah. Iya. Aja sari kaki Sing los wae lho, Nduk. Aku sanggup pampers sih kok nggo nek ngantek anu. Iya. Lah ya selo santai wae.
Iya arep ning Medan kowe datang pamer-pamer. Syukur. Saya berangkat jam 6 iya ning Medan. Iki teko Mbak Mimin benjang anu oleh-oleh saking Medan insyaallah. Oh, aku dia oleh-oleh. Yo ora aku meleh-meleh. Wong loro ki rumah Siapa sakit. menabur dia menuai. Wis negatif thinking sik wong iki cerita. Ih, darane umuk. Aku krungu lho padahal ora budek aku. Bu, mie benjang kula jam 6 berangkat. Gayane. Lah jenenge Miss Umuk kok. Nyangkeng bokor kencanane isi sandang kelawan pangan ya iku op sa apa? bagaian Mbak Apri op nipun Mimin Kosek to Mas, raga tuwa ora ya beda pernapasane. Wis gak wis. Ayo buktikan. Lah iya padake greh-greh. nipun Lho piye ta kowe iki? Nang nyentot. Pripun Pak Seno Pripun suarane? Pak Seno? suarane iki men padha karo Elisa karo Mbak Apri ya swara wedok nipun Kok mah muntir telakmu lho lek kowe iki. Wis sak mati ya wae. Pak Seno kok ya ngerti no nek kelemahan kuwi nggon swara. Nek liyane kan serba lebih to aku. lamamu iki loro Napa? swara karo rupa Kula menate matur kali panjenengan. Sinden Sendiwati iki syaraté kudu ana 3. Apa? Sing enom ana dienggo paribasan packaging. Kembangan. Heeh. Sing bakoh ana kuwi nggo jagane ana lagu-lagu lawas sing Rabot. kadang-kadang Sendiwati muda durung tau gladen. Iya. Sing nomor 3 ana sing rada cerewet kaya Nduk Elisa lan sak pitutene niku. Dados nek kaya kula kan swara elek, rupa elek. Ning kan liyane basa. Liyane apik. Kok malah mendelep gitu. Saya mendelit. wong malek Mbak Mimin malih? Wis kok kowe gak kene kowe Nduk. dirampoke Mbak Rampoke. Mimin aku mbok menawa aku kedaran ro suarane Iya. Wong ngono kuwi lho wis sabarna. wis kaya tempolong diseret Harimau. Penting kan wedok. aduh Iya, kasih tepuk tangan untuk Mbak Mimin. Sukimin blantik wedhus. Sukimin pergi ke pasar. Kok ketek Oh, obleng. Suleman pergi ke pasar ora. Iya. Ketek. Mangga. Tembang kangen. Iya. Kangen, no. Yuk, dados. Iya.
Iki Gen. Aku wis ora ngatasi aku anggere ngene. Iya, wis tak kandhani bola-bali ya meso. Wis, sampun, bacot. Ya wis ben karang ya cirine bocah ngono kuwi rasa. Ciri khas. Nggih, nek ora ngono ya dudu Elisa kok. Nggih, benten-benten karakteripun kok nggih. Leres. Sinden kula niku werna-werna kok. Nggih. Ana sing alus. Halo. Sing ganteng. Ana sing nek lagu keras ya Elisa. Nggih. Ana sing sinden kereng ya wis ana. Sinten niku? Ah mengke tak dawuhane. Iya. Ana sing sinden ming meneng emeng nggangge. Iya. Kuwi ya ana. Iya. Ya saiki mau bar Elisa bengok-bengok periang, saiki sing jetem no. Ya. Sinten ora? Ayo Tin, medun Tin. Iki sing ngatasi kowe lho biasa. Nek Elisa ki banter tapi ora galak. Nek iku koyo Banaspati kok nek iki. Sapa? Anu sinden kono. Kok wedi ngapa? Wedi. Tatapane medeni sik kok. Oh, kapokmu kapan? Rene yo. Mboten mawon, Mbak. Kula tesih gladen kok. Lah Kula ngapa? sinden anyaran derek Pak Sino nembe gladen nembe ngangsu kawruh kok, Mbak. Ya rene tak ajari. Nek mboten duka to, biasane senior menika kowe mbuli kalih sing tesih junior ngoten. Cara kula dadi jenengan kula ra trimo lho. Lah napa? Mosok duneke kowe Banaspati ngono ki mau. Ora apa-apa, Mbak. Mbok ora ucuk-ucuk ra pring dilincipi lho mriku Lah macam-macam. kowe mau ngomong ngono kuwi tenan kok ora. Ora ucuk ora nggo kono. Lah piye ta? Rene wani nek wani. Mangajari Mbak kula. Ajari ngene, diajari ngene. Diajari sinden sing sae ngoten lho, Mbak. Masa tak ajari ngene wae ya. Njing kula niku dados idolane Pak Seno kok njing men. Saiki kembange ra agak Elisa, sesuk kan aku. Kembangan no, kembang bangah. Ah iya. Selak tuwa. Aku nek golek sinden kan sing blasteran. Dhek kan ya wis blasteran. Blasteran apa? Gembel karo gibas. Pedus niku. Neng omah dhek ra oke. Iya. Papa aku itu dari Singapura. Papanya dari Papa Singapura. Simba. Mama sing ngecat. Puli bangunan kok. Aku. Sini ta, mriki karo Elisa mau berpelukan sama aku mau berpelukan enggak? Mboten mawon ndak warek. Kok marek? Kok iso warek ki lho? Ngerti dhewe. Ngapa? Dagelane kanggo sanepo mosok yo. Omong sing jujur nek karo Omong sing aku ki jujur, sing jujur wae. Mungkin ndak keblebeken. Loh, lebih kenapa? Dadi kowe nek aku ora nggawa banyu lho. Nek ira Mbak Tatin hawamu ngelak kowe. Ngelah. Aku di karo badan hukum kok. Apa? Singkatan. Apa badan hukum? Apa? Badan hukum kok, Mbak. Iya, apa? Masa aku yang ngomong BH. Alah. Kowe iki pola kayak ngapa ta Min? Kowe iki Badan hukum apa? Kowe mbok ora mancing-mancing to, aku wis ngomong bola-bali le ditresnani warga. Nggodhian Mlati, saiki wetengene Mlati, Tlogowadi, Sumberadi ki mergo aku ki wonge lurus ora neko-neko. Aja meneh nindakake kemecap elek ora tekan atiku kok aku. Masa ta? Tenan yakin. Apa iya, Mbak? Yo Tirangan. Mbak, aku mau. Udu badan hukum udu. Lah apa? Apa? Melek. Melek. Melek ki susu e. Maksudnya? Ya wis ngerti dhewe ndak ngomong. masa ya Nek pas ngono kuwi lanange ketok banget e. Iya. Jenengan ya duwe ngono lho. Duwe ning anu ora fungsi kok, Mbak. Lah ngapa? Lah cek gadis kan cek kraket ngono. ngalah wong gure anduke kok le dadak Gadis. Iya. Sini bae, sini. Ayo nyanyi bareng. Nggih. Lek galak ki wong pasuryane Mbak Tatin ki ora galak. Lah napa? Nah, kena ya bersahabat bersahabat. Ora galak wong mung judes. Drengas. Aku delok mung suwe ya. Nek mung suwe iki kira-kira butuh tak galeki ya tak galeki nek ora ya ora. Oh, dadi empan nggo papa. Nggih. Semangat nih Mbak Tati, ayo kundang dadi bintang tamu ning ndi alhamdulillah ya Allah. Matur nuwun karo Pak Seno. Ngopo? Berhincar kali. Kok matur nuwun karo aku sak lawase dadi sinden kowe karo aku mungsuhan e. Ora tau rukun e. Gak nek matur. Wis ngeceh-ceh wadiku ping ngendi-endi. Cacen apa lho ora? Ngeceh-ceh wadiku tekan ndi-endi Wonosobo saiki wis kondang aku dalang sok ngaweke gule kobis gara-gara cangkemmu. Nek ana sabot tongseng. Nah, ada muni tongseng kobis aku. Mosok dalang rampung mayang bengi ngaso mlaku-mlaku arep golek kamar mandi kok tongseng kobis, Pak. Waduh, sekat.
Parat tenan aku. Iya. Sing nenten Wonosobo kula dijak lho Pak penyon kok ya ora tau ngono. Wah, hawane adem. Lah cocok to hawa adem kan cocok go berkembang biak to ngono kuwi. Iya. Kowe iki kok iso dibiak ning ra iso berkembang. Heeh. Ayo nembang apa Tin? Ya. Banyuwangen ya kena. Ya. Oh nggih. Gerajakan ya apik. Ya. Ya men semangat ya Mak. Iya. Kalih Mbak Mimin Mbak Apri nggih. Oh nggih ngoten. Nggih bawa mboten. Nganggo Mambiat mayun. Pak, menika Apa? wonten aspirasi saking kanca-kanca warga Laras. Ngapa? Napa? Mbak Mimin jenengan aturke Pak Sino kula ampun kan liwung kula lagi greges-greges. sapa sik muni ngono? Bu Prastiwi ning menurut kula nek greges-greges iki lewung malah dadi lan sehate nek menurut kula lho niki. Kringete metu kok soalnya. Lah nggih kringete dadi metu malah sehat Bu ngoten niku mboten napa. Pun kula aturke kalih Pak Sino lho. Ning Pak Sino kan piyane wangkal tetep jangan kudu kon lewung. Nyan ki ngene nek Pak Siro kok wangkal ki to. Lah iki wis Kok wangkal to? Wangkal. Ya. Nyengenges tati nek aku elek iki ngene. Aku bahagia nek dalange diunekke. Eman suarane Suarane seru ya, Mak. Lah kuwi nek ora nyinden ngeneki truk kok. Oh. nek truk Sopir, ndur. sopire iki. Iki sing Nek kae ora sopire, kae iso digawa sopir truk. seneng sak digawa to. aku digawa sopir truk. Ditinggal dalan to, wong kono celak njoki perjalanan lah tuh ditemu kono dinepke ning omahe ning Sedayu 3 dina. Terus diapake, Pak? Yo ngerti dhewe aja digadak tekon. Ora tak kapak-kapake tak nggo medeni kirikku. Jeli. Ku kanca jeli. Gending pelambiangan nyerambai Sing kok ya ora tek apik, mung kendele seru. ya ben ngapa Iki ana sinden kok ngancap dalang Ayo ayo. kuwi mung kendele nyeranda. Karo le rada nyetel. ya aku tak lungguh wae apa piye Lah iya, ya rasa ngono. Ora mutung, ngrasa getanate. Ora sak. Lah Kowe napa? kene kowe nek disekait ngono kuwi ya nesu. Nek aku nek ngonek aku golek kobe sak menake dhewe. Nang ngarep masyarakat akeh lho. Lah nyoto kok Nyoto ndi? Wong Gawe-gaweanmu kok kuwi kok. ora ya wingi ya dikeki soto mrene ana soto kae lho tin kana mak mesti ana soto bulane menggari wortel tok Kuwi jenenge soto gobyos. Ah, modar ora kowe. Gobyos goleki iwake. ah trane wae Ora gobios mergo panas gembrobios ora. Goleki wae ra kecekel dadi kantek gembrobios. ayo niku dalange ngono kuwi Padha wae kamu. Viral lho, tak napa pati. napa Kowe karo aku nyam cuma ning bangun jiwa apa ning ndi kae lho. Pak Sino kan bar digawe tetakan kae lho. Kae viral aku dilok kowe karo Pak Sino kaya ngono, mbok ora buka wadine Pak Sino ngono kuwi. Temen yo ora diangsul-angsuli tenan ya kae ya pas kae kok mesti ora tak crita. Aku ya tenan. Aku ngantek tanggoku ngantek tekan gone Pak RT lho. aduh Tenan, Pak RT nyun sewu. kowe iki lanang lho Lah iya. mosok Ya nyun sewu kan. Aku tekan Pak RT. Pak niki pripun? Lah napa pun enten napa jenenge paketan-paketan napa? Lah kula niku jago ngene Pak Sino niku rak dalang kondang mbok menawa dipaketke aku pas nang omah nganti aku padu nggo Pak RT mergo angsul-angsul lho. Mboten mungkin nek Pak Sino niku mboten angsul-angsuli aku ngono kuwi. Mboten enten saestu saksine nggo marang Sedayu. Tenan pancen ora ono angsul-angsul blas. berarti nyumbang ning ra di Ora. Lah bar digawe tetakan kan malah badhe apansamu kok. Apansa kae iki malah. lah ya saiki mobile telu lho Lah iya Mula badine aku le lah, kan lah iya kok ya kok ngono ya sesuk perhitungan. arep gawe omah meneh arep tuku lemane Lah ya mongko wong ning Salah kowe. Lah? Patine
Kok 3. Oh 5. Oh mula. Oh, Malah malah aku 5. badhe ewuh kuwi. Ya, ya, Sok Pak. sing siji tak nggo nabrak kowe. Sik durung nganggo nenggel. Monggo ya Mbak Tati niki wong dhewe padha perong wedok ya. Nggih. Wong ning desa ngono aku nyumbang 50.000 paribajan nek wong buruh tandur apa matur nak ya boyoke pegel setunggal dina. Paling ora diluli roti. Lho roti tambahin ndok 3 apa 4 kok blas lho kok tekan atine ngono lho. Padahal jenengan nyumbangi Lah, pira? dalang kondang lho titele. Nek apa mau mimin ngene paribajan banci tuwa apa merangsung-angsung lumrah lho. Dalang kondang lho tatarane lho. Nah, kok ora bangetan ya. Lho kaya diumumke Pak Panitia ora mau Jakarta, Jawa Tengah bahkan menasional lho. Jenengan Kowe ya melu katut dosane ora ngelingke ana kaya ngono. Sing Lah, ya dadi aku sepeno rawani. apa ya? Umpamane Tatin iki ra ngelingke ya Bu Prastiwi kok ya dadi pini sepuh kok ra ngelingke. Ra iso njaga prajane dalang. Oh, mimin kok ora di oleh-oleh ngono ya. Semene kok belas ra ono sing ndek beretikat baik lho ngangsul-angsuli. Lah saiki ono kan lho. Ngapa? Nek arep njaluk oleh-oleh. Aku ki ambek arep do cerewet tekanku jan. Aku tetep santai kan itu udah berlalu. Loh, itu udah berlalu toh. Ya. Ana lagu sing yang lalu biarlah berlalu. Wer ambiar. Ten ora mergo berlarut ten ndablek kok. Ya ora Anu apa. apa ditebas mentah mawon, Pak? Ora, wis ora apa-apa wis ben. Sesuk tak tri aja kuwatir. Kowe iki Napa? Aku semene iki sing nyumbang akeh dhewe iki malah kanca wiyaga. Piye Kenapa ke? Wah, wiyaga kuwi do sembodo-sembodo. Sidene ora ta? Tak buka amplop iki paling ora sak yuta. Waduh, Alhamdulillah ya hebat. ing atase ming penyaron nyumbang sak yuta. Lah hebat ngono kok hebat. Luar biasa. Ing atase penyelentem nunggang. Wah, aku mengko wis tak pengen aja do nyumbang. Aku wis tak lakonane dhewe. Nggih, nggih. Ning tetep do tresno karo do nyumbang. Sak yuta. Amplope iki pira iki? Mbak Tatin. Iki Amplopmu mangan pira? mangan grameh loroe selawe tak buka. Bangeten. Kurame apa? Bangeten. Tak critani gurame menggari ndas tok kok. Ah selawe kok kan entuk daging. Ya kan lumayan nek Ora iso. daging. Emang. Jenengan selawe ora oleh daging kok. Wah, ya sok entuk. Lagi Oh alah, nek ya ki wong paribasan wong wujud rasa tresnane kok nyengkuyung Pak Sino nggih. terus Aja tok undah-undah. Nyarang Sing undang-undang kono dhewe kok bangsaku. nosan tara dalangnya budek ya. banyu wah budeki ndasmu Pak Sino ki. Terus kena. sakarepmu Lah ya wis piye? kebacut loro atiku Lah terus arep ngopo nek Ameng tak loro? titeni esuk suatu saat kowe ewuh ditenono Napa? arep nyumbang 10.000 ditewon-ewon kae Ketok oleh kumangan arep tak katok-katokke biyen Tak tulisi ta? tulis siapa Duga ngono. Amplope Pak Seno ya ditulisi. Napa? Hamba Allah. modar ora Apa kowe arep nyengeni Pak Seno ora ono tulisane Pak Seno. wah kok saura-urane wong iki nek jujur mesti ana sing ngewangi Ora tekne iki tekne wangi tekne wedi kok. ora lho ya Wedi ora? Ora. modar ora kowe Aku sok ya tak ora hamba Allah. Napa? Rakyat jelata. ya ben ra apa-apa ora apa-apa diwirang-wirang sing ra trimo sing momong Sapa sing ngomong? lekmul Lemol wis ra ono kok. ya ngopeni dagelane wong mati-mati kuwi ki dagelane waluh ya ngerti sapa lo lekmul ngono iya karo Mbah Kasan Terus ki mboten. tak karepmu aku wis Lah piye ta? putus asa aku arep nembang-nembang sak karepmu dhewe iso njaluk duit panitia dhewe Ya neruske ayo gelem ora. hah Diteruske gelem ora. aku iki nek dialus terus ngono nek dikasar memeng aku sak nek yo teruske gelem ora ngono ayo ya Ya. Nek ya saanane gelem to. Mang titeni Mbak Mimin, mungkin bar rampung nembang niki. Mang titeni bakso sing niku paling akeh dhewe sik ngentekke Tatin, yakin. Ora ketara ning mboko sak glinding sak dinding kae cepluk. Budalan entek sak mangkok cepluk. Ora yo. Wah, niku dokoe ora umum-umum. Seneng banget nek karo bakso ya, Mbak yo. Ya, Seneng banget. seneng banget Paling pengen tek loro. Ya wis. Mangga dilajeng. Gen
gending gending Pak Eno Jane gelem ora aku nembangi. Gelem ayo nembang. Ya aja nganu. Diam. Oh. Aja Lho Pak omong. Seno ku ya bener lho. Awang aku tahu diam kowe malah bingung kok. Kok meneng wae ta? Ngono. Kuwi apa ta? Lah ya Pas apa ta kuwi? malah dadak digoleki syarat rono-rono lho lek diam ae iki. Malah perkutute Belambiangan. Aduh. Aku barang kaget Lah gare ngombe rasido ya. Nyun sewu niku antre-antre sinten Pak Seno niki wau? Ci Mas Susu lho. siapa Mas Susu. ki adek kan dong tau tepung to Lek kuwi kudu mbok terapi sik kuwi berarti Oh, karena Ayo diterapi. kowe ae iso kok. kowe sing gane nelateni koyo Aku wedi kok ganas kono ketok ya. aduh Mak, ngabeng agar nyowo ngombe untung ora tumplak. Ya nek terus kejak gelut nek kejak liyane rak ya Dedek terluka. nyalah rumangsaku paling dijak ngeruk wedi Sapa sing golek wedi? Lek Kimin Sok golek wedi ta? Ora nyepeleke. Tak kira- Coba golek watu no coba. Tekan ngendi njuk niki baleni terus. Gending pelambiangan nyerambai Ya. Pianyu wangi oh kelana kenang wetan segera lar lan kidul Weh, hei garuan Iyalah, yo garapan. Nek mesiksa jantungku ki lemah lho, Mas. Nek ono apa-apane jangan melu tanggung jawab lho. Iki ora garapan kok Mbak Mimin. Napa? Nek ciri khas Banyuwangi cen ngene iki. Oh. Tembange kok diselani kendang. Kono sing bengok, lho belambiangan dong tak belambiangan Dek belambiangan Oh, iki pancen gendeng ki ngono kuwi. Nancen ngenten iki. cara Mbak. Banyuwangenan Banyuwangenan ngono kuwi. jenengan Dadi jantungnya lemah. lemah, ora mung jantunge kabeh lemah kok, Mas. Mbok kene ben kuat ae jejir aku. nah Engko nek mari tanggung jawab kowe. Iya nek mari, nek Sik. Kita wis mari aku. tenane. kok tak konsisten lho Kang Kalimyat Lemyat Belam. Pelambiangan alah Nek niki nggih cara Banyuwangi lho. Ora nek iki ming aku arep bales ceritane. Aku kaget tenan ya mau ya. Awas hati-hati lho nek ngeprak anten niku. Apa? Kok ndak kena. Kenapa? Pone Nek cek apa nih sing kena Ku senengane omongane ora. Omongane kok kaya ngono. Mbak Tatin ki horor apa ta? Lah wingi nek kena wedang lho. oh ndak mancal wedang Ndak mancal wedang. Ora ana wedange nang kene kok macal. Lah apa
Bisa gelar juga bisa gulung. Aja Lah apa nek duwe. Aja ngantek jadi presiden buru nek cara kaya ngene iki. Lah Ra piye? pikiran iki tontonan lho, tontonan Ngapa wani tuntunan apa piye, lho. ha? Tontonan ya mengku tuntunan lho ngono kuwi. Lah ya nek dalange masa orang ngombe rak ya ono medan. Ning kan kok nyampar ngono mau ya Ya nek. udu. Lah apa? Ya kuwi aku yang duwe. Gesut. Aja takon Tanah India. Cengkoke sing ngono kuwi Mbak Tatin. Ma, Lah nyapa? ka aku nek tiru dalange. Lah kok wegah iki piye to? Ngajari kebecikan kok ora gelem iki. Mau Lah, apa-apa, ora Ma. tau becik kok dalange. Soale selama iki dek iki melu aku, dek iki ra seneng karo aku ning seneng karo dhuwitku. Wong nyatane nek tak tampel tak ulungi amplop ya. Matur nuwun, Mbak. Lah yang nyambut gawe kan oleh duit. Kok nek ora seneng karo aku kok mungkat-mengket. Lah aku ora mangkat ya seneni. Sing ngenani sapa? Ayo njaluk duit sing ngendang. Lah sing ngendang saka sapa? Ha sing mbok takonono kok. Mbok rasa ono kuwi. Sapa? Ora apa-apa. Aku wis kebacut loro ati kok. Kula tambani kira panjenengan. Ah ora usah. Ha iya. Tanah India Gumel yaring. Gumel yaring Gumel yaring. Gumel yaring Taman Sari Nuswan Tara Ayo gerak sing tenanan men kemringet men daging iki suda. Daging nganti cukul nang ndi-ndi. Lemak-lemak biar roto. Wong wedok kok ndek punuk kaya sapi. Kok kalian ngetek-ngetek iki ngopo? Aku iki nek gelungamu tak buka rak metongol daginge. Wis tau buka piye? Aku iki tak dibuka di ngakke sithike mak petungul. Mbuh. Wedan cah wedok kok punuken ya aku. Ya ora iki dupunung. Punuk kok tukul telu nang mburi ku lho. Endi to? Kon nilai apri kuwi. Endi, Mbak? Nah iki ku lho. Iki enek mesah muni lho iki. Apa? Apri senengane kok kaya ngono lho. Lah apa? Karo kanca ya. Retok Itu namanya kamu body shaming. Lah sing bener piye? Guyon oleh, guyon wicara tening guyon fisik enggak boleh. Terus piye? Sindian kae lemu, sindian kae teng pecotot, sindian kae ra etuk itu body shaming ada hukumnya. Waduh. Sok dituntut kowe. Lah Kaya emang ngene kok engkek. Piye ming perkara genah catak kok. Anu. canak itu mamu lho. Kuwi tumone sapi. Ya, mangga, ya. Garaja
nek joget semangat ngono kuwi dadi men gembrobyos ora. Oh, kae lho. Aku rumangsaku iki mau jane tontonan apik ning dirusak karo Mimin. Han joget ra ono sing pas e. Oh. Waduh. Kok dilonggo iki lho. Piye di anu piye disalurke kran apa piye? Piye Lek? Kasunyatan wong beksa wong joget iki ya rekoso. Nah iya. Ngomong waton ongkol kuwi iso pas banget lho. Kowe coba barenono gerakane men ditiru-tiru kanca-kanca liyane lho. Ilmu itu disampaikan raketang sithik disampaikan kono nggo conto. Lah kok kancane Aja ngeman bagi ilmune lho. Pak Seno ki ana sing dalang nyengkok beliau ya rela ora apa-apa kuwi. Biasane apa anak buah ki terinfluence karo seniore. Pamane aku mengidolakan Pak Mantep, sedikit banyak pengaruh Pak Mantep tuh pasti ada sebenarnya ora plek. Mengidolakan Pak Seno enggak masalah. Mesti wayangane Pak Seno ngene sedikit banyak berpengaruh. Lah kowe mengidolakan sapa? Anu wong sindan iki kabeh ngidolakan aku malah kok. Sindan kabeh. Lho, masak ta? Nggih ta, Bu? Mati. Bu Prasib iki. Mati. Mati gacuke ta. Bu Prasib iki mbok takoki. Nggih ta, Bu? Mboten. Mboten. Gerakan kok karo ini ra padha. Mboten. Ning semangat api luar biasa. Nggih. Kowe ya kudu le semangat senadyan to tuwa kene ya tetep semangat. Ora gerakane pinggul mah lho men ditabi karo Mas. Sing endi? Sing pinggul sing iso ngenang ngene Mas. Asmane sing ngendang ki Mas Denko. Oh, Mas Melek. Denko. Ayo, Mas mang kendangi Dek Apri bokonge piye? Ta gerakane piye engko mbok menawa suwe ning suwe aku iso. Alah mbok benong gergombal kok mbok dibenak-benak. Pri koyo wedok-wedok mbok rasok cantik. Awang perabot kok anggar kena keringet kok melayu dhewe kan. Nah lunyu kabeh. Nganggo gombal lap meja kae lho malah ra apa-apa. Nek semu reget ngono ki malah ra apa-apa, wis keset ning dodo. Sing putih gerakane sing putih. Goyang sing glek glek glek. Oh, sing karo ada. tangan yo. Nah, teng kleng. Teng kleng. Nah. Ngono Nah, monggo Mas. Ya. Men iso dicontoh. Kendangan kok iso ngungkuli cepeting cangkem ya. Ya, monggo Mas. Ayo Mas. Tonggleng endi? Tonggleng. Ayo, Mas. Tonggleng. Oh, wis, aku percaya nek sampean. Nggih. Kae, sing tuwa kae. Kowe aja gur kongkon ae kowe iki. Sak orane sing tuwa senior ya. Iya. Kowe ora ger menang enom tok. Medeni iki ki rada mendek. Rada jentit sithik iki diundangke. Nah, yo. Nek Banyuwangi asline salah ra ngono kuwi. Tangane ora ngene iki. Ngene. Nah, ini terus karo melet. Nah, persis. Gek nakur. Piye mbok neh. Aja gampang putus asa. Aku kan bangsane kewan mri ora. Ya ora sanesu kok ya kok ngono. Ana joget nganggo melet iki joget cara ngendi? Nek ngene-ngene jek sak terima to. Heeh. Nek kaya irian kae papa kan cek apa jenenge? Lho ngene Yambe yanggo. Ngene-ngene. Heeh. Nek cara Bali ra Ngene, Lho, karo melet. kecake ngene. Nah, nek iki mah jogetan werna apa? Ya ora caloro Yo ati. arep kula iki bodho gerakan kula kakune sedikit banyak literatur budaya ya mudeng. Padake mbiah-mbiah. Sejarah budaya ya mudeng kok kowe kok padake. Jarahe piye? Ra mudeng to kowe. Saya tak tahu sing mudeng. Piye? Ya maksudnya jogetanmu ki mau lho. Selak pusing aku. Iya. Matur suwun, Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Menika sampun meh jam 1:00. Oh, ada. Ngaten nggih. Ya. Iya diteruske dhisik critane ya, Nak. Ya. Mengko gara-gara isih iso dilanjut meneh nggon dolanan-dolanan. Nek panjenengane Mbak Mimin, Mbak Apri gara-gara ya ora iso rawuh mergane iki arep pindah no. Oh, neng Stadion Kridosana.
Karo ngenteni anu apa pesawat. Kok penyanyi ki ya pirsa nek kono nggon pangkalan. Lah ya ngerti wong omah kula lahir kula niku ning Kidul Kridasana. Oh nggih wonten nggih. Ya. Matur sembah nuwun warga Nambungan Tegalsari sampun sinaosa ya kahanane iki uyuk-uyukan ning tetep tresno nang budaya kasunyatanipun mugi-mugi dengan pengetan dinten kamardikan Republik Indonesia kaping 17 sekawan menika menjadi tonggak Indonesia disegani oleh bangsa-bangsa lain di dunia ini. Amin. Ning lang. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Coba Mbak Agnes monggo. Wah, jan. Aku wedi nek kegledak iki mau. Wis ora kaya wis ora ana congkoke. Neno. Monggo men rada suda ngantuke. Selendang biru, Selendang biru, selendang biru, selendang biru, amung ngenaki, amung ngenaki, hati. Tekan monggo Nora tekan batin setiamu. yo kanca-kanca ya Selendang biru jane kowe apike rasah melu kok to nyeter banget selendang dikuat-kuatke tetep ana janjimu mangga ya ngundang Kang Garing karo Bagong Tetap ana janjimu selendang biru. Gelonggong dhewe nembang selendang biru to lho. Heeh. Acara apa iki? Memperingati hari kemerdekaan. Wih. Bagong kok malah ngerti. Pokoke anggere panggunge ana merah putih. Mesti memperingati hari kemerdekaan luwe-luwe pas sasi Agustus. Heeh. Nek kelire eneng pari, aduh kok ana parine ya. Yo kowe. Eneng pari, eneng tebu, eneng jarike kuwi merti dusun. Oh. So dititeni berarti iki dua anu kuwi dua apa jenenge acara merti dusun mergo kae ana tebune ro parine. Panggungnya ana merah putih berarti iki dua acara merti dusun diangkat sak RT ya karo memperingati hari kemerdekaan. Weh ning kadang kala ana lho Kong kelire diganduli jarik pirang-pirang kae mongko bathik kabeh kae ngruwat. Oh
Kae wis arang-arang saiki, Tru. Ya. Nek misale ana tebune, ana padine, ana sajen-sajene kuwi aku kabeh nek sing percaya ora apa-apa, ning ora percaya ora nganggo ya ora masalah. Wong kuwi ora kudu. Woe. Nek panggunge neng mangkoke kuwi suguhan. Ha iya. Kuwi ora acara apa-apa ning pancen dienggo nyuguh para wiyaga lan Ibu Waranggana. Wah, ya bener. Neng kampung Nambongan. Kacarita mbiyen kampung iki tau ludes keles lho, Tru. Taun pira? Ceritane tahun 83 nek ora 81. Lah mergane kenapa? Keserang ya kuwi angin topan. Oh. Oh to. Aku diceritani kok jantek-entek. Duapuran ping ora dijebol karo angin, Tru. Wah. Ndilalah kok ya sing kena iki kene tok. Jarene ketingan ora. Wo. Oh to. Tak tenan. Kowe mung diceritani kok. Aku sing critani malah dukuhe Petruk. Sapa? Tatak kuwi. Gumun aku kok ora gek medun-medun dadi duka ya. Ayo wis ben wong jeneng dipercaya masyarakat kok. Wah, lah ning gaweane ya ora umum lho kae gong kae sregepe minta ampun. Mula dipercaya karo masyarakat. Apa-apa ki ora gumantung karo kepinteran. Arep kepintere sundul langit nek ora srawung karo kiwa tengen, ngrekoso ya ora bakal dipercaya. Ning arep nuwun sewu SDM rendah, ning srawung karo kiwa tengen, supel karo kiwa tengen, ana apa-apa mangkat, ana kerja bakti mangkat, ana gotong royong mangkat lan sak piturute. Oh, dadi kepercayaane masyarakat. Iya. Mula aja sok ngemingke, aja sok ngembe. Heeh. Yo karo alon-alon diaturke pemon panuwunaning para bapak-bapak sing kepareng Bapak panitia wis nyerat diketik rapi nyuwun kutut manggung mawi bawa. Iki Kutut Manggung versi Ibu Prastiwi. Ya, kembali ke tahun 59. Lho. Ya kembali ke tahun zaman dulu ambiyen nom-nomane Prastiwi iki sapa sing ora njaluk kutute Prastiwi? Kabeh do njaluk anggere muni ana wong nyuwun kutut manggung mesti Ibu Prastiwi, ana wong kutut manggung mesti Ibu Prastiwi. Ana padang-padang Ibu Prastiwi. Ya masa-masa kuwi Cakra Manggilingan ngono. Sesuk kalau masane Prastiwi medun. Nah, terus sing munggah si Wahyu. Ha iya. Wahyu kondang tenar. Ngebaki jagat. Bar kuwi engko terus Cakra Manggilingane Wahyu nang ngisor, terus nanti nang dhuwur. Nanti nang dhuwur engko bari nang ngisor, terus tati nang dhuwur. Ngono kuwi mung gumantung karo umur kok, Tru. Wah iya. Awak dhewe iki aja kok terus kumalungkung sesuk kala mangsa dhewe disundul karo dalang enom sing luwih apik, luwih laris, luwih gleleng. Lah mangsa kuwi awak dhewe kudu mudhun, mung kari nyawang karo ngrasake biyen tau tate. Ha iya. Nek perlu ngisi karo sing enom-enom kuwi supaya saya wayang kuwi saya apik, saya menjilo. Iya. Penabo ya ngono. Ngendhango sing apik. Kliwat tukur kae. Sesuk kala mangsa medun. Oh, atau ana pengendang sing luwih apik meneh. Ha iya. Penggambang apik kaya ngapa kae? Arep cangkeme jembare kaya ngapa kae? Ning sesuk tetep kala mangsa medun. Wis. Dadi ana penggembang sing luwih apik. Kok kae wong urip ning alam padang ki Cakra Manggilingan wis to kuwi wis dikersake sing gawe jagat. Iya. Wis dikodratke. Ngrep apik kae? Engko saya elek ana pengerbab sing luwih apik. Terus sing medun-medun mlebu penjara terus dadi mlebu penjara. Kok mesti dadak nyebut kuwi to ya kowe. Nah. Ayo, pengendar yang ngono. Ayo, iki pengendar kuwi wis munggah derajate dadi dalang. Weh. Pak Geter kuwi wis mulai payu laris. Ha iki Suradi Disko iki diangkat derajate dadi munggah dadi pengendar. Ngono ya. Karep atiku kuwi ya do ngono kuwi lho. Ha iya. Aja do mligi terus nganule nabo. Ha sapa ngerti esuk tiba-tiba sing ngendang kuwi iso mayang apik kewahyon bleng langsung laris dul. Ah, ora gleleng. Wah, saya eling ewah-ewahake. Arep makan mayange sirahe tutuki watu.
piye? Mesti meng tampa dalang tok ora nggowo ya. Ah iya. Iya. Sama ngerti sing ngrebab kuwi terus dadi dalang del. Nek ketoke kok ora mungkin ketok. Oke. Oben ora. Raine ra pantes dimesake kok. Kabeh ki yo mau ana dhewe-dhewe. Ngono kabeh, Tru. Iya. Aku ngerti ora. Pergantian Kapolsek, Kapolres, pergantian Kapolri ngono kae ya kuwi kecara manggilingan wis rampung wancine lentuk kewayon terus ganti liyane. Oh iya ya. Wis kabeh pokoke. Iya. Ya pancen kabeh wong ana mangsane dhewe-dhewe. Ana mangsane dhewe-dhewe. Ha kabeh mau mung gumantung ling jaga kepiye supaya iso tetep eksis. Kuwi tetep berusaha. Kepiye supaya tetep eksis iki pada di saat di atas ya aja terus wah wis ming nang dhuwur meneng wae. Ning berusaha, berkreasi, berkreatif, berinovasi. Supaya tetep langgeng. Ya. Mergo Gusti maringi otak. Ya. Kuwi dienggo berpikir. Maringi kemampuan itu untuk berusaha. Betul. Bener kan? Ah iya. Iki kabeh iki dadi putaran kodrat wis ora iso disilaki meneh. Iya. Yo, karo ditembake kutut manggung ya, Tru. Ha iya. Kondak bapak-bapak panitia gelo. Nah, neno sapa? Lho, kepiye to? Wis tak aturke bola-bali. Ibu Sartiwi. Heeh. Prastiwi kok Sartiwi. Alon-alon nggih watuk Mas Bagong. Oh nggih, mbok ngombe obat batuk. Malah guyu. Aku iki wong watu ya ngombene anggur. Ayo ora mari. Wong itu kok ombene-ombenane anggur ora. Canggleleng ora. Yo. Wayahe wos. Yo. Risane ngorisa mumet sirahe wong sambat ning nggon story mumet banget ngono. Ha iya, ayo karang wong meteng ki kendalane akeh. Mambu apa sithik mumet. Oh, mambu keringete Agnes mumet ayo. Mulane nek kira-kira awak ora sehat ki terus langsung kowe tak nehi kamu kelodangan izin mendadak enggak masalah. Asal kowe pas hamil. Mas kula nganu mumet mboten mangkat sik. Ora apa-apa wong lagi hamil kok. Ning bocahe wis niat. Pokoke kula le izin sono 7 sasi. Waduh. Hatene kaya nggawa bal. Gedhe banget pisan. Sesuk nek wis lair ya jare wis ora arep suwe-suwe le izin langsung arep mangkat. Weh lah. Nekat. Anak kula entuk digawa to, Pak. Entuk aku ya ngono. Lelinggo jajar aku ya. Arep marep. Lho, mesti nangis bocahe. Ndrup ngono. Geser. Ora. Oh geser-geser apa? Terus wong nyambut gawe kok do males-malesan. Mung sakutut manggung kok geser. Ayo terus ke. Cocok bathukmu. Karo mbayune kok cocok gedhe tenan bathuke. Saka iringan dan. Ya didu yo. Kowe. Didu. Heeh. Mah. Adu kok bathuk. Ha iya. Lah apa? Cengel. Parakutute. Yo, wah.
rasa. Rasa. Ngapa kok guyu? Lah ndelok tanganmu iki cendhek tenan asine. Nek ngene iki lho nyekel iki. Cendhek go nyamplak sing ngono. Ndra. Kowe iki gampang nesu ayo soalé kowe iki mbok sing sabar, wong nyatane ya cendhek tenan kok ya. Lah tos e suaramu. Kon sabar. Kaya Sabar wis kena watese. kaya wis suwe. Heeh. Kulon Pragaya ana watese kok sabar ana watese. Muni Nek nganti rampung kutut manggung iso tak tukoke pit. Ane ngapa gedok? Engko ming sikile ketawil ngono. Sing roda telu wae ya. Bagong kurang ajar. Nggo mubung-mubung nang ngarepan. Nggo dolani putune. sabar. Sabar kekasih Allah. Waduh. Iya. Innaullahu ma'as sabirin. Ya terus. Neng pelahan digeguyu jajarmu lho ngece tenan Wahyu. Ngece kowe iki anggere dheke nyuara kowe cekikikan kok. Anggepmu kowe iki sak anake dheke kok ngece, kurang ajar kowe. sing ngece men dalange wae. Hah? Sing ngece men kowe wae. Ah iya kok melu ngece, anggepe kowe dalang ya. Niki karepe kejak geser. Apa? Alah tabok-tabokan ora senengane ora. Tekan ndi mau ayo. Ayo tekani mau giri. Keringan. Iya. Anggo nyamak. Gong nyamak. Manas. Hahas. Kuwi dikapake kuwi sing nyuwun para sepuh lho Mas Sembrono. Ya sing ora sanggagas umur nek kira-kira arep nyuwara kemayu ya kemayu sisan. Has. Ngono kuwi men merak ati kok. Tosok gundulmu. Ayo. Has. Ya. Hahas. Has. Wah. Ngopo ora? Ayo. Wo, ora ana tunggale. Sing kok ngene iki ora ana sing iso keder kaya ngono. Iya. Ati. Ya. Hati. Prasana Pramitra. Gareng iki ngomong ngawur. Terus geser ora? Geser ora? Geser ora geser tonyo ora gelem lu. Ayo geser. Yes. Waduh. Mutar ora ae. Kudune iki dis ki dawa, dis kok ming ties. Ayo yu. Or ketekong. Ayo ora apa-apa kok anggepe wis dandan kok ora gelem. Or ketekong dies wae nek ora gelem. Dies telepon. Ya.
donya lho Ken kowe. Kowe ngapae? Ayo ngulan kene. Tetot. Wah, kutute cilik iki, Tru. Oh iya. Katakung. Jawa iki. Kung. Oh. Kung. Oh, Jawa iki. Kok bung ngono. Ya ora apa-apa. Ayo Tin, kulon ke meneh. Ya, sapa iki? Oh, Titot. Wis ben manggung ora karemu ya ora karemu kok. Ayo manggung sing apik. Antil sisan. Totok bathukmu. Totok genti. Lho, kurang ajar ta. Wah, jan. Iki kutut blesteran ro alap-alap iki ta. Kok iso? Ayo kutut galak iki ngene iki. Wah, ketekong nyedak totol-tuk. Total wi. Oleh sop. Ayo jajare sing ngulon kene. Ayo Elisa. Har katakung. Kung. Kung. Sip, apik tenan. Poyo urung nek kepoyo medun kono ndak lara. Lara meneh engko. Iya, mengarep mangkat mayange dadak ayan sik. Ayan gedabikan mlebu rumah sakit ibune ngebel aku kowe. Oh iya. Maaf ini Alisa enggak bisa berangkat karena sakit. Oh ya buat surat saja, Bu, aku. Izin kepada Pak Guru aku. Membuat surat aja ngulon ayo. Ya iki kutut arep ngendhok. Ora le mlaku wis dal-dal iki. Tileki ra. Apane wasane ora. Biasane nek pitik karo ditileki sithik to. Tak antil ndasmu moncrot kowe. Ajeng niliki. Ae ora. Ora wani aku. Ya. War katakung. Iya. Kung. Wah ya. Kung. Ayo disuruh anake le saka ngisor. Saka weteng. Saka weteng. Anake nang jero ki semangat Bu karo nyurung-nyurung nggon rempelo. Wah iya. Oh anake kok iso ngerti. Lho nang jero weteng ki ana apa-apa rempelo ana ati ana usus ana. Werna-werna ana. Oh. Anake Elisa ki Orisa ki nek arep mangan rempelo wis ana. Ati wis ana. Usus ya wis ana. Dene oleh mangan mengko sliliten. Ha iya. Kuwi engko kemu. Ora tekan gone. Ayo ngulonke meneh. Ayo terus ke pras malah mangan. Lah kowe iki rung rampung malah ngemut apa kowe? Ngemut permen. Tak kira ngemut apa? Ayo permen aku yang ngetile ngetoke kok ya. Edian berarti pancen. Mangga. Wis ora ana sing gelem. Ayo. Iki senengane maksude iki cakepane iki mangga ngono kuwi ora ana sing gelem wae mung semono dedek piadeg. Nek gelem 12.000 laris lho. Caedan. Mangga. 12.000. Mangga. Nih, Mangga. nih, nun. Alah mangga. Ayo, plastik kok dijarak. Iya. Lah leng guyu Mas. Mangga. Mangga.
padha metu percile. Isa ya iki sing wong ora duwe ya iki Pramitra kang mihi piye ta mau ambuh ku setan iki takone apik-apik kok ambuh no ya Edian iki sing ngarahi ngententeke sawah ya iki Sugeng Mas rawuhipun aduh jan kenes tenan iki wis ngungkuli bunyah ni iki bunyah nyoh ya ya Langgahipun para tamu bapak-bapak panitia saking Nambongan RT 8 Merdeka manut wae ya wangi-wangi wis mulai nyemelangi anggere mulai ya wangi-wangi nyala nyamas kutut manggo muni katon asri manu yo ren apa jenenge iki nek carane anu ki wis mapan wis rasa dadak gemuki heeh ya cok mapan sok ayo umune mapan kok karo ubek wae arang dinglike loro oh aku nek dinglike siji tenan cendhek banget paling padha lo termos kuwi lho teremos nggo ngrujuk nesu mbok ora neson to yo ndak lara kepalane ayo nek tengok biasa sak termos kuwi angel digoleki tahu lho kok rombongane wis mangkat dek nunggu nang isor wit ki nganti meh ketinggal plastime ndi aku nang kene terus dijunjung yoga-yoga junjung kok duntalke kono gluduk ngono terus mangkat cilik banget Ben iya Nana ayo wah jian kembange iki lho nek nggon sirah iki lho jan apa-apa kok tak olehke to sing oh iya cuk sesuk dinggoni Mbang Gedang munggah ngono
Kaya nyeluk awak dhewe kaya karo kancane ya. Mongko aku ki juragan kok terus. Ah iya. Apa kata lak kita Sin? Cilaka ta? Ayo wong, ayo tuwa kono karo kowe. Lho, tuwa kono ning rak matrapke empan nggo papan. Lho. Pimpinane ki aku. Iya. Adeke ra tau ngguguru pimpinan. Nah, pimpinane atos kaya ngono kok. Nek kepengin dihormati. Gayane. Kowe iki apa? Tawangu nek mejang ki rawangu. Wong kowe iki butuh wejangan kok. Alah mejang gayane ora. Nana emanu eku tata Prastiwi iki nek gelem manut karo aku iso viral. Iso viral piye? Iso kondang ning YouTube kuwi penggemare akeh banget kaya Elisa. Carane piye? Tak kon nyandang uda. Ora. Cah edan. Kok ngono wong tuwa. Penyakit ora. Tak kon nyandang SD. Nganggo pita loro kae kowe dadi anake Tatin. Wis jos engko kowe tengok nang kono iki anggere Tatin Indan kowe ngosek-ngosek kae. Iya wong tuwa nggo dolanan ora. Adek iki nek ora nggo dolanan ora seneng. Senenge nggo dolanan ya. Heeh, seneng aku nggo dolanan. Dilangin tupeng nggo dolanan. Penak ra to nek nggo dolanan. Mbah. Cengkok jeglong iki ngene iki. Pakahan. Pletre terus munggah meneh. Pakan. Lho, piye? Swarga isih dijejeli terus. Pakan. Pakan nono ema nu eseno ata pakan nyebut manuke gareng ngene wangun kok jenengku sing disebut. Ha soalé Prastiwi sapal omahmu kan kowe manukmu ya akeh to, cak ijo, kacer, cak rawa ning omah ya pirang-pirang. Prastiwi iki ya sok weruh cak rawa. Nggonamu gagak ya. Ora ana wong gagak ora ana. Aja percaya. Gagak iki perlambang elek kok dingu. Ayo wis ben ayo manuk. Neno. Ya. Traing kok draing. Drainasi apa?
Apa-apa ki ya ming golek anu supaya iso mamet prana. Iya. Aduh. Ya, coba isih sambat ora? Heeh. Penak tenan. Hei. Ora nganggo kuwi. Aduh ngono to wae kok aturan gundule atos ora. Wong tuwa ora kena nggo panutan. Lah nek penak tenan kok Sekrup bathukmu sisan. Aduh. Wes. Marai kepoyo aku. Ayo, digeser ora yu? Aku manut kowe. Geser ora? Geser ora? ya demi kabeh nyambut gawe geser. Apik omongane iki temu wae. Demi kabeh nyambut gawe geser. Anggape kok oh kae. Pis. Wah, jan mesake ora. Pis. Yo, gesere. Aduh. Yo. Aduh. Wah, yo apik saiki bareng delok marah apik. Yo gesere yo. Weh nganggo aduh kok kaya lagu. Aduh. Kok wis iki piye pindho-pindho kok? Oh, kulino pisan. Ya. Aduh. Jejere tak waduh. Ha iki wis ora iso aduh iki. Piye iki? Ya ora ono getak-getak kaya ngono. Ayo, buar. Ayo, Tin. Oh, ya lumayan. Aduh. Oh, ketoke bareng aduh ya apik. Yo. Ayo Elisa, ajar aduh. Ngapain? Oh, edan ora. Kana medun kana. Wong ora kok mengetok-etokan kok edan ora. Ayo jajare anu Orisa. Ya. Aduh. Ya, wes. Wes. Rasa oke. Terakhir ayo Agnes. Kalau gagake mah tekan kono. Yo. Aduh. Wes, hop. Karno saiki. Tak tunu lho kok. Wes ora gelem tetep tak setrap. Iki kudu kewajibane kok. Yo kan. Tak ndelok kan nek aduh iki kaya ngapa? Aduh. Yo, cah suarane merdu kok. Enggak tak takon jam kowe wis. Ayo kan. Nah apa-apa nggo tombo kesel ora. Engko bar iki ngono nek menyerah sing ngendang bolot. Oh iya. Nah. Duh. Wes, ora wagu. Ayo. Duh. Ngada. Pisan kan? Duh. Pisan wong bagus. Edan kowe, sing ngakon sapa? Edan kowe, nerak papacak nadar papacak. Nerak apa aler kowe. Ming ngadu pindho kok kae wong bagus. Sapa? Ngecetusia kowe ya.
Tusi ora patek bagus kok dunake bagus ora. Ngina kowe jenenge kowe. Du, yo baleni pindho. Ora rampung-rampung mata bulan baleni. Du, aduh, yo. Du. Aduh. Lucu lho iki. Sekali-sekali karena kon nyanyi lagu pop. Pelan-pelan saja. Jenggoke Jawa mesti yo, Gong. Heeh. Sing ngendang terakhir yo. Duh, ayo. Men. Duh. Waduh. Aduh. Wah, ya. Sing ngiter. Salah kok ndingkluk wae. Duh kok. Ayo. Ayo guys. Tak kencengke nganggo kencengan siter lho. Duh. Aduh. Ya, soliken, ayo Ken. Wae kabeh yo. Aduh. Kenapa? Arep modar iki kowe. Wangi-wangi dintake yu, ayo yu. Marai mengko. Lae wong bagus. Nggih. Pinten Pak sedaya? Guayamu. Mangga ya. Yen tanpa langgih sedih kaya Mau jenenge Kutut Manggung wis diaturake karo panjenengane Bu Prastiwi panyuwun sekolah bapak-bapak panitia terus. Ya, terus apa? Pelok. Ya. Ngunekke gending wajib apa? 45. Mumpung iki dina kamardikan sinambi ya kuwi gelar budaya ana ing Nambongan RT 8 iki, ya. 45 ya. Kur ibu-ibu waranggana kabeh. Ya, monggo. Ya, diwiwiti terus. Ya, monggo. Ibu Waranggana sareng rambate ratahayo ulupis kuntul baris dados ulupis kuntul baris ulupis kuntul baris
karawitan nek saben dina nuthuk tabuh Gusti karawitan nek saben dina nuthuk tabuh itu apa karawitan maksude nyekel tabuh nuthuk gamelan iki mesti apa-apa iki sarwa apal sarwa becik lan sarwa apik ya iki ya ana sing urung dipinangkani lho terus apa saka pini sepuh nyuwun kutut manggung saka muda-mudi nambungan kene nyuwun liwung wala iki liwung apik tenan iki sing nyanyi sapa kabeh sinden mudhun kabeh oh iya Jiro lupan monem tu pitu ayo meneng kono kabeh ayo gawe yuk ayo berangkat yo wala iki gayeng iki heeh men do nyambut gawe kabeh yo Mike cukup turah mik. Yo, alon-alon ya. Oh. Wow, kabel tekan ndi-ndi do nyangkuti apa-apa. Ya ora apa-apa. Wah, jane ya iki. Sri Kandi warga Laras. Iya. Sing mimpin joget sapa? Aku mesti. Ora. Monggo tak goleke sik mimpin joget Bu Neti. Ya. Ayo mengarep, melaku mengarep. 1 2 3 maju 1 langkah. Ya. Yo, wah apik iki. Maju sithik nak. Heeh, waduh. Ya, Bu. Apakmu kapan wis? Yo. Dadi jogete dipimpin, men apik. Ya. Sing mimpin joget ora apa sing nom Mbak Agnes. Aja, gimana iki wae. Wis mawon, Pak. Aja kowe wae, kowe. Jogetmu wis apik kok. Ya. Dadi liwung atiku. Lho. Piye to? Dadi liwung atiku ngono kaya anten-anten aku. Dadi liwung atiku kanca tani. Kaya wingi kae lho. Putra Nusantara dadi putra remaja bis malam. Ya ora apa-apa karang kleru iki wis ora ono masalah. Monggo dados yo. Nanti nek gelem joget ki apik. Iya. Kandhane nang mburi ketoke kaya malu-malu kucing. Nek wis gelem obah jane ngilani ya, Trek. Medeni, Pak. Heeh. Ya. Tercipta. Apane sing tercipta? Ini gawe alsanu cakapan. Denanu jiwa raga. Ya, monggo.
sip tenan iki. Ganti. Wah Neti Memburi. Sing pimpinan joget Wahyu. Oh iki ora ana penolakan iki nyambut gawe kok penolakan. Ayo ge wis. Ayo kudu gelem. Ayo. Ugar ora wis nani Prastiwi kowe. Surung Prastiwi kapokmu kapan kowe. Gentenan ora meng aku. Gentenan ora gentenan. Hore. Seneng. Prastiwi bunga. Ya. Kudu dompo lho iki. Kudu nek Wahyu dompo kabeh kudu dompo. Kudu manut, Rada diseseke sithik. Nah, main rayo kaya ngapa? Mumpung sing lanang melu iki. Engko ora tekan omah padu cenanangan ngono datang. Aku dikon maneno, ora gelem. Kene. Padu terus kene. Yo, dadas. Dan kabehnya. Jogete ra ana sing bener dawur-awuran kabeh. Apik to, Pak? Apik apa? Ngawur ora. Iya, wah apene ya lumayan ki mau mbangane ra apa-apa. Terus ki yuk, semangat. 45. Iya. Kae bojomu wis tak watuk nang jaba. Wis. Ya wis ben apa-apa ora. Engko ora mlebu mobil terus njaluk ngapura ya. Mlebu mobil njaluk ngapura ya Mas. Astra iso. Nang kene sisane. Lho. Apane to? Yo. Sabtu. Kok gerakane kaya tari anak-anak ya. Biyen Wahyu ki juara tari anak-anak sekabupaten Sleman. Oh, to. Dadi dhek mbiyen ki pinter nek kon kae lho sing dong tak gendang tet. Dung tak ding. Apa jenenge? Bekicot. Badidot. Badidot. Dong tak gendang tet. Ngono kae. Kae juara apik banget kae kiwa tengen kae Plembungan. Iya. Nganti arep mumbul nganti ndi Plembungan. Iya. Yo wis ya. Engko ndak malah apa sinden-sindenku suwe-suwe do gila engko nek malah engko nek melu terus engko mesti dikon meneh iki rasa mangkat. Cilaka. Nek ketoke nek Prastiwi tetep mangkat nek ketoke. Heeh. Ya ora apa-apa ya. Ya dislendrokke terus. Ya, Ndara Permadi kok tindak. Ayo awak dhewe sumanan Ndara Permadi, ayo tak derekke Kang Gareng. Janeng yaning talaga kadi langit om Bambang Pasulan upama neka lintang Tulya kusuma yana sumawur